Nyongar pengomongnya ya izin mau nangkene anak pacarku. Siapa sih? Lah kayak Mas Limbat. Apa tahu pacaran? Walah menoba wong nyoba jane ya izin lho. Dimen sih. Lah Mas Limbat ta sering SMS dari kula. Lho ken ya. Ilo kan genah iya ku. Ilo kan ya temenan genah SMS maringi nyo. SMS e primen? Oh gitu kuat saja poke maning kula ora tau bales. Sebab e? Lah tulisane wedi mbok kalah nyo. Iya. Ora bisa bales dadi tak jurno bae. Aku terus dalam jalan karo dalam Mas Limbat tuh sejen. Sejen primen. Jan ado. Ado priwe. Kaya pinang dibelah dua. Sijine. Mas Limbat pinang sing bagus. Iya. Jenengan sing bosok. Ora tak bayar ae mung esuk. Dibayar lah Mas lah aja kaya kuwe lah. Lah anak lanang muni bosok kok. Aja kaya kowe wong jalan dulu paling. Nggih ana orang ujang. Iya. Jane anu urung karepe metu. Burung karepe metu tapi biyunge nyong wae dadi kula metu. Ning kula teng jero iki anu jane wis ora betah. Sebabe nyong jan bebe sering ditiliki ya di bebe. Ditiliki bapane kon. Nggih sering ditiliki. Malah dingen sampo ana apa ya mulane keriting ngono rambut e ya. Mulane dadi nyong mau kepengine metu nggih. Ya omong-omongan karo Suci iki Suci wong tulung aku. Halo Mbak Suci. Halo. Iya. Sampone bos boso, boso. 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 Iya Mbak. Iya. Dari mono? Dari yuk yuk. Jana muyuwe jana. Arep bekel basa napa sih niki arep? Basa Jawa. Jawa ora basa wong edan ora. Basa wong edan ya miki dareng karo wis. Jenengan mau sampun dahar? Non, jenengan mau sampun dahar? Ora lah nyomo ora madang. Pak mantep. Terusen apa nek dalang? Heeh. Mempetuyu. Heeh. Mboten dalang tok. Loh. Kulo bedadi penyakit anyang-anyangan gini ku ngamu ngempetuyu. Ora ceritane piye? Ceritane? Ya. Kulo saking Banyumas. Ya. Meriki. Ya. Lateng pom bensin meriku. Ya. Kulo mandek. Ya. Ye, mandek teng pom bensin. Terus kulo melebu teng toilet. Ya. Melebu teng toilet nguyuh pipis. Ya. Lah kulo bayar 1000 perak. Ya. Lah mereka ngomai sing nunggu toilet. Oh ya, grenengi. Nggih, grenengi Bu. Bisa maca pora ge toilet 2000 kok bayar 1000. Wong kula ora ngerti. Ya wis ngene sing 1000 tek jaluk kula awe 5000. Ya. Awe 5000 kan dongane jujul 3000. 3000. Nggih kok sing jaga toilet Bu pangapura ora ana jujule. Lah terus ngono ibune nguju maning. Dadi nek 3000 kula nguju cerat-cerat. Ngadeg, ngadeg. Ngadeg mawon mboten usah isin-isin ngadeg. Ngadeg. Ngadeg, ngadeg, ngadeg. Pun ngadeg po. Wis lah. Lho, wong wis ngadeg kok nggon iki apa kurang dhuwur. Oh, jebulane mung semampe. Semampe napa nggih cara wong ayune nek semampe? Maksude semeter enggak sampe maksude. Dhuwure padha karo sing jago. Jangan aja cocok kaya gue lah. Wong kaya iki nggone ora kurang dhuwur iki keprimen lah. Apa nggone kok ngadeg nang ngendi sih? Ujar-ujare kok pelecehan temen. Ngadeg nang payung kok ndarani celurut. Apa temen ana celurut gedung? Niki bu, ampun nesu. Ampun nesu Pak Kamali SMS kula niki. Nggih. Mas Yakut besok pagi Bu Ciblek jangan suruh pulang dulu. Teng Pak Kamali. Nggih niki niki niki. Sing kagungan dalem. Nggih. Walah, anu Bu, Bu, Bu Agi, Bu Sinten ya, Agi, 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 jenengan gelem-gelem aja di bojone tuang kendang. Loh, gue praktek bat-bat apa orang muter. Ya lah seneng dari bojone tuang suling. Jina-jina jegera kabe bolongannya kok dijamoni. Pertama-tama sepisan-pisan jeneng sepisan-pisan ya pertama ya sepisan anggap pertama-tama ya sepisan-pisan. Oh ya wis bener lah saya ucapkan terima kasih tak omong na matur nuhun. Wah ngapak temenan niki Pak Hussein. Oh ya jelas nggih nggo tambahi tambahi pegawai ya. Ya ora apa-apa tambah pegawai nang di sini saya nang kene inyong atas nama dhuwur jenang
Atas bahasa nang pakai apa? Lah ya dhuwur. Nama? Ya jeneng. Atas nama? Dhuwur jeneng. Bapak kepala desa? Ramadas desa. Oh, sambar tumpeng temenan ya kepala siji. Lah ya anggar kepala ya kepalanya tetep ya ndas lah. Apa cuman kepala dengkul? Kepala ya ndas. Ganti aja kepala desa. Blek-blek. Nonon. Kon tau krungu blek? Iya. Kenapa sebabnya silit kuwi mengkirut blek? Jajal blek. Apa sebabnya nak silit mengkirut? Mengkirut ya. Blek. Cara ngoreng nyung ya mengkirut ya. Iya benar. Perikut ya kuwi ya. Iya paling perikut ya. Paling perikut sebabnya apa sih ya? Ya rasa dimek lah, rasa dimek. Sebabnya kena atos. Ya ora. Napa nek? Bisane silike mengkirut. Mengkirut. Sering dikumbah, tapi ora tahu disetrika wis silit ya kowe. Oh, jadi nangger ora tau disetrika mentik mah. Mengkirut. Iya. Apa tumo nek silit disetrika? Carane kiri, iya, carane apa iya. Baik, hewan apa baik, sing apa? Penting aja carane ketek lah nyong. Si? Mergane nyong ora seneng carane ketek. Asale ketek kowe kewan paling ngeyel. Ngeyel e? Nah, Bo. Ketek lembu. Pimen, dulangi. Yo carane kiri, carane asu ora apa-apa Mas Arno. Iya. Sing penting aja carane kewan ketek. Oh, sak mung sabar berarti ya. Ya ora kaya kowe, sana kewan ketek paling ngeyel. Ngeyel kepime? Nah, Bok. Kepriye aja kepriye. Sinden Peti kon munggah pen. Sinden Mbak Peti sing pundi? Wis metuli kon meneng bae wis. Arene dana imbang-imbangane. Sinden kok gede-gede kaya kuwe ya. Ujarku malah mau kumbuhan lemburu. Kepune sinden apa kentus? Iya. Manjat ya angel mulane manjan di diet. Iya. Kepengin cilik kepenak. Pepet nama ringgae dream. Mekah dhewe mekah. Wajar kasing jenengane boke dhewe bojo kaya iki jan seminggu teng lambe 5. Halo Mbak, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana Mbak? Kuwe direspon kuwi menene. Nyok karo kiki jan persis banget. Ya temen. Kaya tak ketemu Mang Pitasem.